Wah, wih. Hai. Wah, wih. Ya. Mas Oleng, niki bagane jenengan bawane Anoman Obong. Nggih, Pak Di. Pokoke nek karo aku ora apa-apa ora Pak Di. Aja Pak Di. Om. Nggih, Om. Ora apa-apa, ora apa. Om Pak Cilik. Ora apa. Lanjut sak bengi. Engko ana togok bilung pating delompong kok anggere. Anoman Obong yo. Ceritane wayang Jawi. Yo drame yo. Jelas. Oh no. Oke. Ditata sing apik. Ing negara Ngalengka diraja Rahwana Jalane gawe geger nyolong Sinta Anoman ayo Anoman yo Anoman cancut tumanda. Nek wingi ora ngono. Wingi Anoman kancut tumandang. Apa? Ora apa-apa. Oh nyan Mbak Dika ki kok dadi challenge dadine yo ketentok. Lah aku kan iso malih, Pak. Iso malih Mancala Putra, Mancala Putri nek dong rono ya dong rene. Ora karo-karuan. Yo penontonnya ceweke do kademen do sedakep yo. Ora pada umum. Kobong gede. Jroning Praja.
Heng oh heng oh heng oh heng oh heng oh heng oh
iki jarane ngarep dhewe. Heeh. Jelas ngos-ngosan. Wah, wait. Oh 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 Alon, alon. Wah, wait. Wah. Wah, wait. Gila. Warung Suramenggala Gunung Seco, weh, gendong kene kene. Yo, maju ya, weh, maju. Iya. Weh, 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 weh. Oh, oh, ya, ya. Weh, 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 weh. Ya, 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 ya. Weh, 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 weh. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, ya. Oh, weh, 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 weh. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, ya. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. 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 Hey, oh, oh, oh.
Iki katoke melotrok Mas. Nah, juga kan Mas katoke Mas. Benar ke? Ora apa-apa. Lo piye Mas? Coy, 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 coy. Ora apa yo yo. Maju bang, ayo bang, ayo bang, maju bang. Wah, wow. Wah, sip. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo bang, ayo Gunung Seto, ayo maju bang, ayo bang. Wah, wah. Oh, jangan dimundur lo, Kang. Jangan dimundur lo. Ayo, maju terus. Wah, wah. Awan-awan penuh yuk bro melayu ya. Wah, weh. Ya. Wih. Wih. Wih, wih. Wah, oh. Wah, wih, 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 wih. Keparan orang toto gandeng ana rewa mame morogake hamo marto.
mas.